payu bagya katur dumateng para pamirsa sedaya. Sugeng mirengaken kesenian kula, seni Lodrok RRI saking Surabaya. Langkung prayogi hamaringono, maringono kritik saha pemanggih ingkang prasaja. Kesenian Lodrok Jawa Timur asli kang gambarno watak lan pribadi, sejarah lan riwayat ayo digali manut aliran jaman saniki. Senadyan Lodrok ya melok berjuang liwat cerita kelawan kidungan, hukum bantu karo penerangan melok nyuksesno mring pembangunan. Terus dileksanakno demokrasi kudu ditegakno, iku kanggo bangsa lan negara cak, uga kanggo masa depane anak putu dika. Pancen sakniki lo calo pak kudu nyadari kondisi ini, sebab isik terus bergulir tuntutan reformasi ini. Nadyane krisis ekonomi necak, tapi ojo sampai krisis iman.
sapora wong lewong mun badhe salah nyuwun sapora Keliman Agus mandir manesa wang lewong mun elojen mandir kelo akana mun adina mandir nangesa wang lewong mun ejek mandir antar gunung le ngalak nyaroa wang lewong jeng lancengan kau lanang kaku ate pengen mata karoan wang lewong sang bojengan sampuna sampai kadintok le atur kabulang wang lewong mun bedhe salah nyuwun sapora tretan mendung peteng nok kutha metu cekap semanten kidungan kula Srikaya akeh sing Solo Surawani Baya Pekewo Surabaya kondang gak wedi mungsuh mulai dikenal kota ujung galuh pancen wani-wani ngandani ya gelem dikandani ayo rek padha bangun kutha Surabaya saben tanggal 31 Mei kota Surabaya memperingati hari jadi 732 tahun haute tahun 2020 iki muga-muga kota Surabaya tetap abadi
dikenal kota ujung gal mulane gak gentar ngadepi semboyane bersatu mesti kita teguh sebab nek bercerai kita bisa
biyen nak totolane ngono. Awar-awar kodhok segara bandeng pistol dayor ngono. Panjenengan tukang dor lagi. Tahun di Surabaya. 730 tahun. Iku sak kope berarti. Yo, ya dimestik sih di ngarepe itu dimestik. Lah ngono maksudnya sak kopi judul besare lho. Oh, togel. Oh, nyari nak kop. Padahal surate kelurahane kop barang. Kan masa lalu iku ya. Iya. Bentuk tanggung jawab kita terhadap kota Surabaya. Tercinta. Keamanan. Ya. Kebersihan. Dinamika kota metropolitan harus kita sadari. Kondusif harus. Iya, sosial berkesenian itu menjaga biar Surabaya tidak jadi kota yang barbar. Ngerti barbar? Apa? Ya? Lah yo karo. Barbar karo. Karo. Barbar iki bubar-bubar. Bar kon kok gak ero. Lah sampean ngerti. Gak ngerti. Awakmu Nek gak ngerti takono sing ngerti. Oh, lah yo ngerti. jelasno. Apa? Lah gak ngerti sih. Aku lak ngomong. Iya. Barbar kon gak ngerti. Gak ngerti. Nek gak ngerti takono karo sing ngerti. Lah yo jelasno. Lho wong dikongkon takon sing ngerti kok jelas ngerti. Gak ngerti. Apa jelas barbar Bil? Iya. Barbar ini antara kondisi sosial ya. Ojo sampai dadi kutha wis penak ngomong ojo sampai dadi kutha sing ugal-ugalan. Maksudnya kutha sing acak-acakan lah. Segala peraturan dilanggar dengan seenaknya. Ya. Tanpa memperdulikan kanan kiri aturan itu barbar. Maksudnya gawe sakarpe dhewe lah cara Surabaya. Nah itu kesenian sebagai penyeimbang. Mulane wali kota saiki iku ojo sampai tingkat RT sampai RW kelurahan ono rakyate sing terlantar sing ora terurus oleh pemerintah kota. Terutama loro gak iso tombo. Surabaya gak ono. Dengan bekal KTP tok. Gratis. Surabaya iso langsung iso nanggone. Semas. Cuma sing kebacut tetep insap. Mbae berkunjung nang Insap Surabaya kene. Iya. Iya ta. Wis kene KTP nih. Bareng kelurahan aku sing ngurus. Surabaya sing ngurus Insap. Lah KTP Jombang didatangno kene. Gak oleh Cak Insap. Maksude apa Bapak Wali Kota iku ngususno KTP Surabaya. Tapi aku kan wong Surabaya. Lah awakmu lah KTP-ne mbokmu. Lah aku mbokku ya teko Jombang. Lah iya. Lah tapi tak jak nang Surabaya. Terus ya berarti lek mulai sangono dhewe kan. Lah apa mau njaluk sang wali kota itu? Lah artinya ngene, APBD di Surabaya ini pendapatan kota Surabaya APBD diperuntukkan untuk warga Surabaya utamanya begitu. Iya bener. Soalnya ngene Rek. Iya. Pak Wali kota itu paling anti, paling gak seneng ya. Seneng ku nih, nek kon gelem dadi warga Surabaya kudu taat karo aturan kota Surabaya. Bener iku. Cuma aku kritik karo Pak Eri Sowo. Kritik enggak apa-apa, kritik itu bangun enggak apa. Aku wani aku kritik. lah apa? Ngritik apa aku? Lho apa sih? Kira-kira jan apa gak? Yo, Pak. Lodruk. Lho, mbok ditampilno kono, balik kota ta. Cak Pendi, barek Cak Sabil, Cak Insap ya. Yo cok wargane sing koyo ngono tok sing diperhatekno, termasuk kanca kesenian kanca seni maksude. Ya perhatekno Rek. Tapi Pak Wali Kota tahu ngomong aku. Iya, Pak. Tapi jarene lho ora ngomong aku, Dik. Jarene. Ku jarene. Jarene aku. Iya. Lodruk angel aturane. Kon tau diundang sih kan. Kau melok. Lah iya. lho. Kok ngomong ngono? Ngarepe balik kota? Aku diundang menurut kayak gendera tok. Oh, ketika Tapi ngomong ngene jare. Lodruk ngatur lodruk atau ngatur bebek. Ada amel gendera. Nah artinya ini Atuk ngatur bebek. Bebek sakmono kae dikongkon ngalor situk, ngalor kabeh. Lodruk kae. Mangkane Cak, ya. Obah ngarep kobet mburi. Apa artine, Cak? Pemimpinnya tegas, rakyatnya seperti merah. Ya lah. Jelasnya ngono. Soalnya ngene Rek, Surabaya kan dikenal dari kutha Tunggalu, Junggalu. Jadi singkatane ngono, Surabaya Surawani pokoke kota Inamarti, Industri Dagang Maritim Pendidikan ya. Iku di awal biyen nalika Raden Wijaya terusir dari Majapahit. Dhek kan manggono Kudadu ngono. Dadu ku saiki durus iki lho. Wah, iya Kudadu mang. Sejarahe ngono. Oh iya. Terus ono tentara Tartar. Tartar Mengki ditugasno supaya Raden Wijaya iku menyerah nggone tentara Tartar. Iku apa ketara apa tentarane ulang tahun. Oh enggak. Yang buat Tartar.
Langgota. Anggitmu kuwe jenenge tentara Tartar. Tiongkok. Teko Tiongkok sana. Ambil Dan Wijaya kan arek Surabaya wis manggon Surabaya. Iya. Diseneni dikeput diiris kupinge, Pak. Lho. Arek Surabaya lho. Iya, arek Surabaya. Arek Surabaya diiris kupinge. Iya. Makane kupinge incap karo ngene iki. Iya, aku mergo Sing diiris. diiris kupinge iku tentara Tartar. Oh, ya ngono. Terus sejarah Wiyung, Joko Barak Saunggaling, Iya. dengan sendirinya dia juga berani mengusir penjajah arek Surabaya. Surabaya. Tahun 45, Wah. ono nikah teko, di dompleng oleh sekutu. Nonggone kapal ditombak bres. Mati kabeh sapa? Arek Surabaya. Tapi ono sayange. Sayange apa? Nek diutang tagih gegeran. Nah. Contone iki lho. Salah. Contone kancaku dhewe isap. Ditagih gegeran mereka diatasnamakan Cak. iya. Contone sing utang Cak Insap ya mengatasnamakan Cak Kusna. Sing jadi sasaran arek Surabaya iku mang ngono lho. Gak soalnya gak jelas. Gak gelem apa Yang jelas- mempertanggungkan jawab sendiri. Geografi yang Surabaya itu banyak mitos, banyak legenda ya. Makanya kudu apal di sing diarani mitos, di sing diarani legenda, di sing diarani sejarah. Sik, ngono. anu aku mitos iku apa? Miatos ngono ta. Mitos iku Tapi sing permen mitos iki. sing Mitos dadi adalah- pembicaraane Iya. masyarakat iku sering-sering ya mitos iku, Mang. Iya. Apa Iya. mitos iku jelasno, Cak? Mitos itu suatu tradisi yang diyakini benar-benar Lah, terjadi. iki lho. Legenda itu mitos. kebenaran. Lah itu. Gitu loh. Contohnya mitos ojo mangan ning ngarepe lawang. Itu mitos. Apa ning ngarepe lawang? Aja nglungguh. Kan ngerti sih apa sebabe wong biyen niku gawe tembung sanepan ojo mangan nok ngarepe lawang. Apa? Wong biyen niku kan arang ono sing dipangan. Lah nek sampe awakmu iku mangan nggone lawang. Iya. Padahal lawang iku kan mesti dalane wong. Nah. Lah nek kono kuno ketabrak wong. Nublek. Apa sing dipangan? Aja nglungguh bantal. Lah, Itu bentuk pengajaran yang tersembunyi. Sanepan. Ya sanepan. Iya. Lah iku apa dhisik aku mangkane gasok gede. Aku dibojoki makku ambek bapakku. Aku mangan gak oleh iwak akeh-akeh kok cacingen. Aku boleh gak sehat. Ya iku mergo saking melaratmu. Ngono lho. Aja ngombe wedang garai motone suram. Entek waktune, Minta Cak. Mas engko kedua saja. Wis kirim salam Cak, tetep tanggapane arek iki ning ndi ae. Biasa aku tak nanggone kanca ya bukan ya ludruk kan mantane kan. Iya, kan mantane mbok sampe tuwek pokoke sih. Iya. Ya terus bapak pakai ke Bumanis iku termasuk tokoh ludruk tahun 70-60-an, 70-an. Biyen ludruke marhen apa gitu loh. Iya. Karo Bumanis ngene ngesondu Kupang. Sampai sekarang juga si emploper muda-muda iku terutama di dekat desa kudu nanggap ngono. Anu, meregenerasi. Ya. Tapi Yang ojo penting adalah lali. spirit ludruk itu adalah spirit persatuan, Ya. nasionalisme dan patriotisme. Ojo lali tugas arek-arek. Tugas apa iki? Lho ya apa sih rek? RRI kan jadi diminati karo masyarakat. Oh, Ya alhamdulillah. tanggal piro, Gus? 13 bulan pitu. 13 Juli. Iya, ono apa, main Cak? nggone Desa Agung, dusune dusun. Cak Agung, Kecamatan Cereme, Kabupaten Gresik. Tahune, Cak? Tahun iki ora wis Tahun lali iki. iki. Hajate sedekah bumi. Nah. Sing bisa. Engko panitia nyusun. Berikutnya. Sing kedua Kedua tanggal 28 28 September. Sing bener tanggal 28 apa 28 sih? Walu Desember iku main nggone Madi, Desa Madi, Kecamatan Sambikerep, Surabaya. Ya sedekah bumi ya. Ya bangun apa kali jaran. Nah, bisa. Lakar santri nanti. Agustus masuk, Cak. Catatan Agustus masuk. Yo, oke. Pokok gumber ya. Bener. Yo, wis. Tapi aja lali semboyane. Siap. Sekali di udara tetap di udara. NKRI Harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya Surabaya.
Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI Surabaya. Lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Ide cerita Cak Sabil. Dalu niki ndak melampahan. Obah ngarep Kobet Mburi. Seri kalih tamat. Konco-konco ingkang nampi dapuan, Pak Singgih dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Cak Sabil dalu niki dados Andi. Bu Asmawati dipun lampahaken ning Purbandari. Rahayu dipun lampahaken ning Dinda. Cak Insap dalu niki dados Pak Bayan. Penduduk wonten ning Murgiati. Cak Pendi dalu niki maragani dados Pamong Jogobaya. Mbok Sarmi dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Sudarma dipun lampahaken Cak Kusnan. Ning Wiwi dalu niki dados Prapti. Rania dipun lampahaken ning Adis. Cak Hari dalu niki nglampahi dados Pak Loso. Cak Ning giaran Ludruk dalu niki makarya sami kalian mahasiswa magang saking Winsa Surabaya. Karawitan kairing swantening gongso Kyai Macan Putih. Operator Cak Isnan, pengarah acara ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Awakmu iku lha apa sih? Ket mangkok mlebu metu. Kayak wong bingung. Sajane yo gak koyok, Mak. Gak koyok. Aku iki wis pirang-pirang dina iki pikiranku. Kaya apa? Lho lha ono apa lho? Lho ono apa? Sampai ku gak krungu ta. Iki kan wayahe lurah iki wis entek iya jabatane. Entek jabatane. Lah aku ndelok ya. Desa kene iku aku mulai cilik sampai sakmene gedene. Sampai aku lulus tamat sekolah ya. Desa kae biyen pancet gak ono perobahane ngono. Maksudmu terus yo? Ya aku karepku aku iki kepingin desa iki ana perobahane, aku kepingin nyalokno dadi lurah ngono, Pak. Pengin nyalon dadi lurah. Ngono ku ngomong sing temen po. Ngomong sing temen maksudnya ya apa? Aku iki ngomong nang sampean iki temen, Mak. Ngene lho, Mo, tak kandhani. Wong nyalokno dadi lurah iku ragate gak titik. Ragate akeh. Iya.
Terus awakmu ndek bondo. Padahal bapak barek makmu iki gak ndek apa-apa. Rungokno. Wong saiki kuwi sing dipilih dhuwit. Sing sangune akeh ya aku dipilih. Lah awakmu lho duwe apa? Emak ambek bapak. Sampeyan niku kan ya kudu ngerti. Ngono lho. Apa sebabnya aku kok duwe kepinginan senajan bondo iku ya ana wong aku ya duwe tabungan lho. Ngono lho, maksude wong kampung kene arek nom-nom kabeh ku wis padha sarujuk, maksude padha seneng mendukung nanggone aku. Aku nek nyalokno dadi lurah ngono lho, Mak. Lah iso yo ojo Tara. Wis tabunganmu ku gawin dhewe. Jagane awakmu omah-omah. Ngono lho, aja nyalon aku nek gak dadi wis gak keton akon. Sampeyan mbok ojo mikir sing jagane meneh-meneh, jagane omah-omah. Sampeyan aku iki ndelok desa iki yo, Mak yo. Kaya ngono gak ono perobahane iku rasane aku iki urip ana nggone desa kene iku isin diomongi tangga-tangga desa iku, Mak. Tak kandhane moyo. Nek kon kepingin nyalon dadi lurah, dadi pimpinan, iki seje mbarek wong numpak jaran. Maksude nek umpamane kon numpak jaran, tiba iku sing ngrasakno awakmu dhewe. Tapi selama nek awakmu dadi pemimpin, gak bijaksana, gak iso ngomong barek rakyat, sing jatuh dudu awakmu, tapi rakyat kabeh melok ngrasakno. Ini lho, Pak. Mangkane aku iki yo duwe karep sing tak tekad-tekadno. Aku nyalokno lurah iku, aku iki ngrasakno nasibe penduduk sing ana nggone desa kene iki. Kaya-kaya aku iki gak teko, Pak. Mak, yo ndelok sambatane para penduduk sing kaya ngono. Kadang-kadang apa-apa yo diiwuh-iwuh. Sik, Bapak takon bare awakmu. Andekan kelakon awakmu dadi lurah. Terus langkah apa sing mbok tindakno kangge penduduk, kangge warga kene? Aku iki mau kepingine keadilan. Ya ta, Pak? Mak, aku iki kepingin supaya rakyat masyarakat desa kene iki iso makmur. Terus ngurus apa-apa iki gak diiwuh-iwuh. Hati gak diwulet-ulet angel nglane mosok ngurus kakak sampai pirang-pirang dina. Ngurus KTP pirang-pirang dina. Kan yo gak tepak iku jenenge, Pak. Ya pancene nek didelok ngono iku ya gak tepak ya. Lah, mangkane apa maneh pembangunane kene tak delok nggone desa-desa liyane iku ndelok pager-pager padha rajin-rajin, got-got padha embonge ya wis di apa ngarane paping kabeh apik-apik ono dicor. Lah padahal koyo kene iki bantuan lho iku. Lho. Kadang iku teko nggone apa ngarane pemerintah kan ono, Pak. Dana desa iku. Dana desa iku kan setiap tahun kan mesti dikucurno. Ngono lho. Mestine ono lah pembangunan sing kaya buktine desa kene ono gawe apa iku? Nggone nggele wangan tok iku. Duit sakmono kae iku. Aku iki kepingin apa keadilan maksude sing diterapno ambek perangkat-perangkat iku. Lah nek aku gak dadi lurah, gak mungkin aku iso ngewangi sing koyo ngono, Pak. Tapi temen ta, awakmu ku nek pemuda kene ndukung nang awakmu kabeh. Lho, ya apa mak iki? Aku wis krungu kupingku dhewe, Mak. Apa maneh bulurah iki sing arep lengser iki, sing arep purna tugas iki. Iku aku krungu-krungu dheweke ya koyoke gawe koyok patemboyo ngono. Ngerti patemboyo? Iya. Nah, Saimboro. Lah, iku krungu-krunguku sapa sing iso ngrumat apa ngarane bibit sing dideleh ana nggone pot iku iso tukul subur apik. Lah, iku bakal didadekno mantune ngono. Kamu gandengane apa lurah ambek bibit iku mau?
gandengane Bulurah iku kan gawe patemboyo. Ngono lho. Golek mantu. Golek mantu. Sapa sing iso nyokulno, maksude nguripno bibit sing ditandur ana nggone pot iku, subur sampai tekane ngapik, iku bakal didukung dadi lurah ya didadekno mantune, ngono lho. Lah aku iki kan nek aku ngleboni otomatis aku iso nyokulno bibit sing ditandur ana nggone pot iku mang jelas aku didukung ambek nggone Bulurah iku, Pak. Ngono lho. Sik. Apa nggone keluargane Bulurah iki gak nyalokno maneh ngono. Krungu-krunguku dhisik iku arep nyalokno ya putrine iku. Sapa anak iku jenenge? Rahayu. Kok ero sampean, Mak? Ero lah. Ero aku. Manis ngono ya. Lho, gak trimo manis, Pak. Mangkane aku nekat iki senajano awak dhewe bondo cupet paribasane. Ya aku ping pisan ngerebut dadi lurah, ping pindho kepingin dadi mantune Bulurah. Ngono lho, Pak. Tapi mosok gak setuju sampean. Ya bapak iki wong tuwa munat manut ae. Tapi pikiranmu ngono iki cabang. Maksudnya cabang? Kepingin dadi mantune Bulurah, terus kepingin dadi lurah. Wong jenenge wong usaha, Pak. Iya ta? Wong awak dhewe iki elek-elok sampean ya jek duwe apa? Tanah nok nggone pojokan iku lak kenek dikipatno, Pak, digawe bondo. Ya apa sih wis disile cakun iki. Loh, ya apa bapak iki? Iku tapi sertifikate kan jek ono sampean, Pak. Iya, tapi disewakno 2 tahun kangge nandur tebu. Wah, Mak. Ya apa sampean ngono kok meneng ae. Lho aku yo gak ero bapakmu gak ngomong kok. Lho. Bapakmu gak tau ngomong mbek aku. Lah nek ngono tak jaluke iku, Pak. Lho, durung wayahe nah. Lah durung wayahe terus sik kurang setahun. Wis gak apa-apa. Gak apa-apa, Pak. Sing penting aku iso njangkepe apa syarate kanggo apa nek nggone kelurahan kuno. Ya. Awak dhewe iso ngleboni ngono, Pak. Tapi penjaluke bapak ngene lah. Nek kon madhep mantep kepengin nyalokno dadi lurah. Dadi lurah iki dadi pemimpin. Kudu melayani masyarakat. Ojo dadi lurah terus minta dilayani masyarakat. Iku kuwalik keliru. Nah. Lho, karepku ya apa sing sampeyan ngomongno iku, Pak. Nek aku dadi lurah, aku ya kudu melayani masyarakat, Pak. Ngono ya? Ya opo? Nek nglayani ya sing adil, aja pilih-pilih iki tupe wong sugih terus iki wong gak duwe mbok beda-bedane aja. Ngarep wis tak omongno sih, Pak. Nek aku iki kepingin nglakokno keadilan. Ya kaitan ngono, Mak ya. Tapi kadang-kadang wong iki wis ero dhuwit, iku pikirane iso malih. Nek imane gak kuat lho ya opo nah. Iku dudu pikirane Darma, Pak. Ya wis ra. Ngono lho. Le. Rek pancen awakmu kepinginanmu ku apik, ya niatmu apik, kepingin dadi lurah kok kene iku kepingin sing adil, desa kene cek maju ya. Wis iku dadi karepku. Aku tekadku pokoke siji, aku kepingin sepisan keadilan. Iya. Ya. Ojo sampai masyarakat iki duweni pikiran iya wis sing reno-reno barek lurah. Ya wis nek ngono ya wis sakarmu terus tak palilahi ya muga-muga awakmu keturunan. Lah ngono sih, Mak. Ya iku sing tak jaluk pamikiran riko iku. Ya. Ya, Pak. Ya ngene saiki ngene. Bapak mbarek makmu nuruti awakmu. Tapi aja sampai salah dalan.
Pak. Oh. Masih buat niki lho. Sampeyan kok dibegal wong? Nggih. Dibegal. Dijaluk sepeda motor sampean. Iki alhamdulillah tak uber sampai teko pojokan wonge tiba tak gorene lagi. Matur suwun Mas Andi. Matur suwun nggih niki sepeda kula Mas Andi. Matur suwun Mas Andi. Wis. Kok sampai ngompol kayak ngono? Nggih ngejer kula niki saking gopoe. Tapi lek gak dikapak-pak niki, Mbak. Lha niki ngompol ta? Padha iki mau menggok ning ngono sepedae tiba wonge mlayu wis bae. Sing penting sepeda motor sampean aman, ya. Matur suwun nggih Mas Andi. Matur suwun. Wis sampean ngombe sik gak ngombe apa-apa ngono ta? Nun gak ngombe. Sampean tuku ning marung ngombe apa ngono lho. Cek gak ndedek, cek gak sampean tumasaken lho Mas Andi. Kula setasik ngejer niki Mas Andi. Oh iya wis. Iki sepeda motor sampean ya. Nek bener iki to? Nggih niki leres. Ya. Ana gak krungu arep bengok-bengok Bang? Ya krungu. Nah, terus kok merono lho iki apa? Niki kula sing bengok-bengok. Sampean ta? Sing bengok-bengok. Enten apa? Niki wau. Pak Bayan. Kali Pak Jogoboyo. Pak Boyo. Ya. Niki wau kula dibegal. Oh, sepeda motor direbut. Diroyok dibetong. Niku wau tiang niku wau. Lah ojo. Lah mung sepeda kok cekel ngene kok jar dibegal. Kok niku ojo. Lho sampean pitak lho. Delemeng ta ya apa? Lah ngene iki sepeda kula. Lah ya jare dibegal. Dibegal iku sepedae digawa mlayu, wonge ditinggal. Lah iki wonge ya ana, sepedae ya ana. Lah kok dibegal? Lho lah nggih ngoten nggih. Lah iya. Lah ngene iki wau. Aduh Pak Bayan. Ya rungono ceritane rungono. Ya, Niki wau kula dibegal Pak Bayan. Terus kula tolong-tolong. Terus niki wau enten Mas Andi, kula ditolong ngoten lho. Oh, ngono ta. Nggih. Dadi awakmu mau iki dibegal, terus tolong-tolong ditulungi karo Andi. Kale Mas Andi. Maru pedae. Dijupuk nang gone penjahat iku mau. Nggih diuber niku mau. Karo Andi. Pak Boyo. Dibalekno rene maneh kene awakmu. Nggih. Andi maneh. Ayo. Iku ancene Andi iku koyo Jangan-jangan kecurigaan saya betul iki. Ah niki. Loh, Andi. Pak Joko. Nggih. Suwun nggih Mas Andi. Nggih. Sampeyan Pak Bayan nakoni gak kayak aku ngombe, gak kaya Mas Andi ae. Oh, ya lah kon gak ngerti ya sepurane. Ya bener ya kudu ngerti. Tahu sih wis. Nggih. Tahu sih. Bayan. Iki ceritane apa ceritane? Kok sapa jenenge arek iki kondon dibegal, sing nulung awakmu. Sepedae kon balik nang arek iki, malah kon gak ngombe barang. Iki apa ceritane? Bayan, ya Pak Joko. Situasi desa niki sakniki mboten kondusif. Nggih. Untung niku keleresan kula pas lewat niki. Iya. Terus kudune tanggung jawab keamanan kan Pak Jogoboyo kali Pak Bayan sebagai aparat desa ngenten niki. Iya. Ngerti. Nggih. Cuma kok ngene lho. ngantos wonten kedadosan begal pada sak lamine niki ya. Selama niki kan mboten nate wonten kedadosan kriminal napa malih sing aman, Dik. Pokoke akhir-akhir 2 bulanan iki lho. Desa iki gak aman. Ngene lho dia. Ya untung niku wonten kedadian iki sak bener kedadian iku mesti awakmu ketepaan ono sing dadi pahlawan sing dulu iku mesti awakmu. Lah iya. Ngapunten Pak. Tanda tanya aku. Ngapunten. Kula mboten berarti kula sing dadi pahlawan. Nggih tanggung jawab kula sebagai pemuda mriki nggih wonten peristiwa-peristiwa ngenten iki kula nggih etok-etok melok gerak cepat. Nggih ikut bertanggung jawab terhadap keamanan desa niki. Lah mestine niki utaminipun ingkang tanggung jawab kan yen sewu Pak Jogoboyo minangka aparat keamanan, Pak Bayan menika humasipun mriki. Lah kok malah wonten kedadosan ini kan membuat resah warga, Pak. Begale ya apa begale? Boculno. Mboten kula colaken. Terus niki wonten Mbak sinten Mbak Wiwi niku wau nggih. Mbak Wiwi Suprapti. Prapti Suwiwi napa Wiwi Suprapti niku nggih. Niku dibegal keleresan kula mireng. Sampeyan tolong. Sampeyan rebut maneh. Mboten kesuwe. Berarti nek awakmu waktu iku sepedae wis digondol digawa karo begale. Berarti awakmu kan yo ngelawan karo begale iku. Mboten cuma kula lawan, kula uber kula sampe tiba teng pojokan mriku. Nah, niku pedae tiba lari melayu sing penting kula nyampe sepedae kalau nyampe Mbak Prapti Suwiwi niki. Ya. Ya. Tenek percaya ta.
berdasarkan pengalaman sing wis-wis. Iya. Andi iki selalu begini. Mesti ngene nulung wong. Iya. Apa jenenge? Sosial wong. Mboten iki lho, kula kan nyopo. Kaya dadi superhero. Nah, nang kene kaya golek dheke golek-golek jeneng. Golek-golek. Nggih. Oh, Pak. Lah kok mlumpuk? nggih niki lagi niki lho. Mas Sukoboyo, Mas Bayan. Ada masalah niki. Iki sapa iki? Pak Singgih. Kula Prapti Pak Singgih. Arek endi? Nggih, kampung mriki. Oh, Ngopo Pak? Pak ndelok iki biasa mawon kok ndelok kok sampe mendelik ngoten niku. lho ya enggak kok ngelumpuk ngene iki apa? Ono Leresan, Pak. Gawat, Pak. Pak, tak delok. desa mriki gawat sakniki. Terus? Ini kan jelasaken. Terus? sebenarnya kejahatan. Sebenarnya isi dari kejadian macam-macam itu selalu Andi sing tampil di depan, Pak. Andi jadi pahlawan. Sik. Tolong ya. Aja ana kecurigaan nanggone anakku. Nek awakmu ngomong kayak ngono Mas Bayan, Mas Sukoboyo. Selalu ana Andi. Aku gak belani anak. Pun berkali-kali lho. Umpama gak ana anakku Andi, kira-kira sampean iso ngatasi perkara iki. Kudune kan sampean-sampean iki. Memang masalah keamanan kampung niku tanggung jawabe kula sebagai bayan Lah iya. Jogoboyo. Apa ana apa-apa kok anakku sing iso nyekel? Tapi aneh. Aneh apa? Nah niku. Setiap kejadian Iya. niku Mas Andi ten mriku. Dan gak pernah menangkap Ya. Penjahatnya niku diculang karuan. Nah niku. Sik ta. Nek kenek diatur, dimusyawarahkan secara kekeluargaan, terus kudune sampean diseret nanggone ranah hukum. Nggih. Secara prosedur hukum negara kita negara hukum. Kalau di kampung ya enten Pak Lurah. Pak Lurah enten Bu Lurah nggih enten Pak Bayan, Pak Jogomo kok dados rame ngoten. Mas Bayan. Apa sih? nggih Pak, Dik, Mas Jogoboyo. Nggih. Perkara iki terus terang ae nek anakku salah tak salahno, nek anakku bener aku sing belan. Terus maksudnya jenengan? Sepurane lho ya. Ya. Sampeyan nunggu niki keamanan lho ya. Perangkat desa. nggih Lek misale sampean desa sampean koyo ngene nek sampean gak iso ngatasi sportif, njaluk mundur nang ngene lurahane ngono. Boten Mas kira ngene lho. Kenapa setiap ada kejadian toh di sini anak muda kan bukan Andi tok. Kok selalu Andi yang ada Berarti anakku kan duwe kepedulian nang ngene kampung ini. Boten nah. Lho iya. Kok boten mencurigakan anak sampean. Lho mencurigakan sih apa? Sampean memfitnah iki ya. Ya, rananya ke fitnah iki berarti. pun Pak, boten usah diterus-terusaken. Seakan-akan feeling kula membaca. Jangan-jangan ini rekayasa. Permainan. Jangan-jangan Mas Bayan, Nggih. Mas Sukoboyo. Nggih. Omongan sampai ngene kene lho. Sampun Pak. Omongan iki nek umpama tak angkat nang ngene hukum, kena lho sampean. Bolongane. Boten usah Pak. Boten usah Pak. Wis, Pak perlu iki. usah rame-rame. Iya, gak perlu diribut. Cuma tolong ae. Wis tal, mandek teko semene. Ayo kampung iki dijogo bareng-bareng, ya. Tolong ae. Anakku maring lak nyalokno lurah. Ya. Ya, nyalokno lurah maring. Nah, Mas Bayan, Mas Sukoboyo, sepurane sing akeh. Iki aku ono rezeki. Ya. Amplop iki sampean. Napa nih? Wah, Boten. Dah, Boten di sini nih. Pon iku yang ngono ya. Pokoknya wone ada teguh, pendiri teguh, garap yo garap. Nek gak yo gak. Mas Jogoboyo, ojo. Nah, Iki untuk persaudaraan, untuk kekeluargaan. Boten. Gak kate pamrih apa-apa. Loh, tampanan iki lho. Loh, gak gelem. Jare gak gelem tapi sing Pak Bayan iki kok ya langsung nyaut niku. Ngenten Pak. Dik. Nggih, ngapunten. Mbak. Niki kula sangonane sakaken nggih. Kula Tak sak. Perlu terang mulai. kula tak mantuk mawon. Cek ketok pucet ngene iki. Nggih. Wis, Kula tak Mbak. mantuk mawon. Lan desa. Nggih, Ya iki saged. gawe apa bae nongkokno bensine kurang ya. Mboten pun. Wis, gak apa-apa, wis. Mboten Mas Andi. Wis hati-hati ya, Matur suwun, hati-hati, nggih. hati-hati.
Rahayu? Dalem, Bu. Dadi awakmu ku wis kenal kabeh. Oh, nggih sampun. Karo Mas Andi. Oh, sak desa kok mboten. Mas Sudarmo. Nggih, lek Mas Darmo niki. Oh, Darmo lek. Kakak kelas kula. Oh, kakak kelas. Pas SD? Lho, alah. Kanca SD. Sami-sami anu riyen kuliah teng kota. Bu, ngoten. Lho nek sing anu Mas Andi. Iya. Semerape pas kuliah niko. Pas kuliah. Ngenten, Bu. Nggih. Ya napa, Mas Andi? Kula Andi kalih Darmo niki lagi kanca nggih. Kanca. Dados terus terang kula pengen nglebeti pengumuman napa sayembara ya Kang, lek ngarani sayembara. Sing wingenane. Kaya dene sayembara iki. Dadi wis krungu kabeh. Tapi yen sewu Rahayu lak ya ampun ikhlas to, babakan menika lak ampun ikhlas. Wis to, Nduk. Nggih insyaallah kula nggih namung manut ibu, terus ibu ngoten nggih kula manut mawon. Ya wis dadine intine awakmu gak sida ya pencalonan, gak sida melok pencalonan ya. Nek prosoku ya malah beneran wong tak omongi pertama lho karo ibuke. Bu niku pripun kula niki mboten siap grumel ae ngono. Nggih nyuwun sewu Bu, Kang Darmo. Napa niki tak rembug sarana halus ya apa. Ade dikapak-kapakno kan ya tetep sak desa. Sak iya. Bener. Mas engko sing dadi aku sampean ya kudu iso nikmati. Aku lillahi taala. Nggih, ngeten kali niki ta Bu. Iya. Dan Rahayu wis ikhlas kan. Ikhlas. Terus ngeten Bu Lurah, kula nggih nyelok atur yen nggih. Ngeten lho. Kula nggih sepindah badhe nyuwun dungane mawon kali Bu Lurah, nggih mugi-mugi kula niki saged dados lurah ngoten Bu Lurah. Oh iya. Tapi ngene Kang, umpama dirembuk sarana halus wong dikapak-kapakno awak iki sik cak dulur ya desa. Ya sak desa. Umpamane sampean selama iki tak ganti rugi, biayane sampean iku pira lek perlu tak balekno 3 kali lipat. Aku tak sing maju ae. Wong Rahayu wis ikhlas to. Ya apa. Ngene lho Mas Andi ya. Ya sajane aku iki nyalokno lurah iki ya gak karepku dhewe. Lah nek sampe aku gelem sampean ganteni biaya sing kaya ngono, ateges aku iki apa mbelenjani janji barek kanca-kanca sing ana nggone desa kene enak aku Mas Andi. Hati-hati Kang Darmo, kanca-kanca kadang iso njebak lho. Kaya sampean didukung ting nyatane kok bareng pemene sampean ditinggal ya gak roh lho, tak elekno. Mas Andi saka rumangsaku ya gak kaya ngono sebab apa nggih. Mas, saiki ngene wae. Nek kanggo Bu Lurah, lah mbok sing nyaloni wong 10 apa wong 12 ora apa-apa. Sing penting sportif. Lah lho iki ketangan. Lah ngene kok sportif. Sik ta lah. Nek sampean arep ngijoli dhuwit berarti ya nek mani politik bareng. Lah, mboten nyun sewu. Mani politik mrene nyogok utawa ngaring dhuwit ken nyoblos kula. Tapi ini kan benten kerugianipun Kang Darmo nika pinten? Kula wangsulaken nek perlu kula tumbasaken saben cekap damel biayanipun Mas Darmo nggih ngalah tapi kan mboten kalah menika. Iku rak karepe sampean. Nggih. Lah Mas Darmo setuju apa enggak? Nggih ngeten. Nek ora setuju. Iku kan berarti ora setuju. Nggih kula tak matur kali Mas Andi. Ngene lho Mas Andi. Nek sampean pribadi lho ya ganteni apa ganti rugi sing kaya ngono iku. Nek aku koyoke gak lilo. Sebab apa? Kanca-kanca barek masyarakat kene ketoke ya wis padha sarujuk nek aku iki nyalokno lurah. Ya cuma aku ngelekno, aja kabeh kanca dipercaya. Ya wis lah. Aku pertanian lho ya, lulus pertanian lho, kakak kelase Rahayu lho. Mesine babakan tanduran, babakan perkembangan pertanian iki kene aku luwih paham lho ya. Dan apa maneh Bu Lurah ngono sayembara ngono wis bidangku to iki. Nggih. Pripun Bu Lurah? Ya wis saiki ngene. Intine panjenengan kekalih niki wis siap melu sayembara. Nggih, siap. Kok tak delok-delok ora enek liyane. Monggo dipun tegesaken malih. Nek miturut apa? Pandanganku ya, miturut pengangen-angenku. Sing kenek tak delok wong loro ning kene iki ya sampean kekalih. Ateges nek sampean niku budale krana ati sing ikhlas kanggo mbangun desane,
krana ati sing legawa kanggo bersaing sing sportif aku ya seneng. Lah, sampean ki padha-padha arek enome. Apa meneh sayembaraku termasuk kanggo anakku. Leres ya ta? Lurah. Ya ta Mas Andi. Nggih. Sopo ae besok sing bakal nyalonke lurah ning kene tetep tak dukung. Sopo ae, mun niku sopo ae. Dudu nyebut jeneng. Lan mengko tak dukung sapa sing dadi lurah bakal tak olehno anakku ateges dadi mantuku. Saiki mergo anakku ki mek sitok. Kedudukan lurah ki ya mek sitok. Berarti sing dibutuhna kan wong sitok. Lah sampean onone wong loro luwih teko sitok. Berarti sayembarane kuwi kudu tak lakokno saiki. Ya napa sayembara mboten kenging dirubah lintu? Ya gak kena dirubah wis keputusan. Soale niku kanggene kula gampang lho, Bu. Lamun ngukulne wit mawon ilmumu gampang. Nggih, mriki niku bidang kula. Lah niki ilmune kan mboten sesuai kalih pertanian ngono lho. Menawi kula wis ta aku percaya karo sampean Mas Andi. Cuma ngeten lho Bu Lurah. Timbangane mengke kula lillahi ta'ala napa kersane Gusti Allah. Ya wis. Leres niku. Wis aku percaya sampean kabeh kuwi wis apa ya nyepakno atine kanthi srana sing wis siap banget. Apa ae sangu utawa bekal sing sampean duweni kuwi wis mumpuni. Tapi kanggo sampean dhewe ya, urung tentu. Saiki sayembarane tetep iki wis tak tokno iki. Sing pundi niki Bu Lurah? Iki ana loro sing wis tak cepakno. Nggih. Wujute iki lho, plastik sing kanggo nandur-nandur sing jenenge saiki disebut polybag. Ra bener to ngono iki? Pot nggih, lek niku pot. Pot sing kangkar kok plastik iki lho. Nggih. Lah ning kene iki wis enek lemahe, wis enek wijine ning jerone. Pun wonten bibite. Wujute wijine iki yaiku bibit rambutan. Waduh. Ya. Nek pelajaran semester pira kuwi? Setunggal. Iya, enteng to? Nggih. Aku ya percaya nek sampean enteng muga-muga engko iso. Ya timbangne Mas Darmo niku mengke wirang lak mbok langsung ditentuk. Ora apa. Ngono lho kan. Wis ta langsung. Ya aja kaya ngono to. Ya. Mas Andi. Mas Andi ya sing sabar. Dados iki sampean karo-karone ayo wis sitok edang. Ayo Mas Andi. Sampean niki kedah dilotre riyen apa? Dilotre napa? Wis iki sitok edang wujude ya loro polybage sampean sing duwe ya wong loro sitok edang. Niki kirang adil. Nggih. Apa? Mungguing kula kirang adil. Maksudnya Mas Andi ya? Dilotre. Dilotre sapa sing milih dhisik? Dadi ketane fair. Oh ya wis gawe lotrean nduk, sapa sing milih dhisik? Wis ngene lho Mas Andi, aku gawe keputusan wong atase wong loro. Aku nyerah sampean sing milih dhisik aku. Oh, sampean milih dhisik ya wis. Nek ngono nduk ya, Mas Andi sing milih dhisik ya. Wis sampean jukuk dhewe. Dadi niki lek sampe bibit utawa wiji teng polybag niki openono ramuten sampe tukul. Nggih. Ngantek engko tumuju sadurunge pilihan. Nek niki kula saged ngrumat, Rahayu dadi bojo kula. Iya, sampean dadi lurah. Piye, Kang? Setuju. Tapi yo kabeh mau didelokno nang gone penduduk lho ya. Nggih. Wis, sampean juga dhisik. Ya sampean. Lila ya aku lillahi ta'ala. Mas Andi, ayo sampean milih. Rahayu. Dalem Mas. Pripun? Delok iki polybag. Secara ilmu pertanian, ilmu tumbuh-tumbuhan ya. Mesti nak dipaham to. Iki engko sing bakal tukul rembuyung ya iki. Aku tak milih iki. Njaluk donga pangestumu ya Rahayu ya. Monggo Mas. Dadi bojoku Rahayu. Pun kula milih niki. Mas Andi. Ya wis iku sampean Mas Darmo. Nggih Bu Lurah. Ini Mas Andi ya wis lillahi ta'ala sampean milih iku lho ya. Iki pilihane karene sampean. Iki tak gowo. Ya wis. Dene iki engko tumbuh iso dadi apik, tukul iso wah sing sampean yo ojo gelo. Yo gak gelo aku wis seru di tanah sing iso bakal tukul rembuyung wis seru. Iki paku ngono. Ya wis iki tak gowo Bu Lurah nggih. Jenengan seni nggih. Nggih. Mas Andi kalih Mas Darmo pun nggih, pun gadah sangu dewi-dewi. Siap. Ilmu, sangu kabekten, sangu keikhlasan, sangu legawane ati. Monggo. Dadi niki asta kondur
Mangke dipun laporaken bal desa. Ya, sadurunge coblosan. Dirayu nggih. Dalem nggih. Wis. Nduk. Wis ayo. Ayo ning nguri. Wis ben. Aja mbok sawang ae. Wis ben. Kok ya ketokane apa? Mas niku lho sing Mas Andi niku lho kok ketinggalane kok koyo ngoten nggih Bu ya. Wis ora usah ngrasani wong gak apik, Nduk. Wis ya nyogok barang ngoten niku. Wis ora usah, wis ayo ning nguri. Sing penting kowe besok gak koyo ngono ya. Ditingali mengke. Iya. Raja
Sugeng siang warga sedaya. Sedaya warga nggih ingkang kula tresnani. Nggih niki perlune napa to ngumpul-ngumpul teng balai desa? Nggih, napa? Nah, niki rak wayahe badhe calonan ta? Nggih, mulane sampean kula kumpulaken teng mriki sedaya. Monggo ningali hasile sayembara. Wingi sing nglebeti sayembara niku kalih enten Mas Andi kalian enten Mas Sudarmo. Ayo Mas, kene Mas, ndi hasile Mas? Loh. Wih, lah kok iso rembuyung seger kok kene. Niki pot Bulurah. pot kula niku. Oh iya. Ya wis dalah kene, ngarepku kene. Nggih. Oh, Ngapunten Bulurah. Lah niki padahal nggih sampun kula rumat kados. Nggih kula injing nggih kula sirami, sonten nggih kula sirami. Beke nyiramine kakean dadi keblebeken. Duka wis pundi nggih. Nyatanipun nggih mboten tumbuh mboten. Ya wis sampean delek kene dijajarno. Nggih ngapunten saderengipun lho Bu Lurah. Nggih. Iki otomatis kula, Bu. Sekedap ya Mas. Pak Singgih. Pundi nggih Pak Singgih? Nggih, Pak Singgih rak teng mriki to. Oh, nggih. Mas aja ada-ada. Pak Bayan, Pak Bayan. Teng mriki rada siap teng mriki jenengan. Pinggirno. Pak Jogobaya kene nang sebelahku kene. Nggih. Heeh. Kinapa niki? Pak Carik, Pak Carik. Ngapunten Jogobaya kali Pak Bayan. Ya. Nyatanipun kula mboten saged numbuhaken biji sing wonten polybag niki. Tapi yo gak oleh metu dhisik. Kabeh iku sik ana keputusan dinteni dhisik. Lah yo ta. Berarti nenek iki gak tumbuh ya berarti awak gak rezeki. Tapi dereng final. Tapi kan durung final. Cuma makan. Dik Lurah. Nggih. Mas Bayan, Mas Jogoboyo. Nggih, Pak Singgih. Sedaya penduduk lak pun nyekseni sih. Lek anak kula niki sing saged. Sing saged ndadosaken wiji rambutan niku wau winih saged tukul ngrembuyu. Mulane Dik Lurah mboten saged didukung 100%. Nggih. Menika ateges Mas Andi menika sampun berhasil nukulaken wiji rambutan ingkang sampun kula cepakaken tenggene jerone lemah sing tenggene polybag niki. Nyatane saiki wis tukul ngrembuyu. Anakku lah Mas Bayan. Nggih. Lah sayembarane sapa sing iso ngramut wiji utawa winih rambutan iki bakal mukti ambek bakal dadi mantuku ngono. Alhamdulillah matur. Nggih ngapunten lho Bu Lurah. Mas Jogoboyo. Nggih. Andi anakku lho. Nggih Bu Lurah. Mas Andi. Bu Lurah ngapunten nggih. Sik, kowe aja ngalih dhisik. Ngapunten ngeten lho Bu Lurah. Kakean ngomong nyatane nggih. Kula niku boten ngomongane sing penting faktanipun. Nggih, ngeten ngomong sik. Sarene kula mboten saged numbuhaken biji sing wonten pot niki kula kadose sungkan kalih para kadang mriki. Sik bersaing kali anak kula sekedap. Niki dereng final, nggih sabar. Kula dereng nyebutaken sinten sing bakal dadi lurah lan dadi mantu kula. Lan penduduk nggih dereng ngertos kesimpulane yok napa. Nggih, monggo. Nyatane nggih Mas Inggih. Iya. Sakniki kula bikak teng mriki. Bilih winih sing kula deleh, wiji rambutan sing kula deleh, kula huruki lemah seger tenggene polybag niku, winihe sampun kula bakar sedaya. Winih loro niku. Ateges disiramono ngantek banjir, diramoto dirabuono gak bakal tukul. Mergo wis dibakar. Mergo winih niku wau sampun winih bakaran. Lah nek niki enten kedadian kok tukul ngrembuyu. Berarti sampun saged nyimpulaken piyambak. Berarti niki diganti winehe. Lho, lah kok ayo. Andi ayo. Andi. Ya apa niki? Ada curang. Pak Singgih. Kisinan iku jelas kisinan. Sik sabar. Pun bengak-bengok ngoten Mas Bayan. Sampeyan curang kok. Niki sing curang berarti niku. Di anak sampean. Sik. Direkayasa termasuk sampean nggih. Sik talah, sik Pak Bayan. Sampeyan banggakno. Iya. Ayan. Ayo. Ayan.
Sik nggih, Hub. Anak kula. Warga sedaya. Iya, Mas Bayan. Ngeten, Pak Singgih, Mas. Ngapunten lho Mas, aku kudu ngomong bloko. Aku kudu ngomong jujur. Nek kuwi mau caraku ngetes kejujuran, ambek keikhlasan lan lilo legawane atine bocah loro. Aduh, aku njaluk ngapura ya Mas. Iya. Aku yo njaluk pangapura. Nggih. Aku njaluk pangapura nek tumindake anakku sing kok ngono. Tak tututane anakku. Lho, Pak Singgih. Wah, terus pundi buluran wis ta. Nah, berarti kesimpulane wis, ayo Pak Jogobaya. Berarti saiki sing iso dadi mantuku ya kowe. Kula bulurah. Tapi delok dhisik warga kan sesuk kuwi wayahe pencalonan, wayahe ku tetep dilakoni. Nek saiki sayembara iki berarti sing menang wis Sudarmo. Wis urusan Andi, urusan liyane wis diurusi kono Pak Jogobaya karo Pak Bayan. Sing penting saiki wis ketok sapa sing jujur ya. Nggih, ya. Saiki jenengan kudu tetep waspada lho niki. Lho iya. Mayune Andi niku nggih tanda tanya. Nah, niki bapake lah. Iya. Terus saiki ya apa? Ya ditututi nek ngono. Lho. Riyen lah majenge kalih Pak Singgih. Lah iya ya ditututi. Nek mboten langsung terus ditututi ya. Tapi aja sak kampung. Aparat wae. Nduk, Rahayu. Ayo si anu Darmo melok pisan. Kula derekaken mon borong. Ayo, nduk jaga omah ya karo Bude. Waduh, iya Pak. Masalah kok mirang-mirang wong tuwa le awakmu iki. Ya opo sih, Pak? Sik, ayo ngaku sing jujur. Mau apano tanduran iku? Sesuai dengan keputusannya Bu Lurah. Sopo sing iso nukulno bibit rambutan ning nang jero polybag? Ya. Iku wis ya apa sih Pak? Humuse wis tak tambahi, tapi bareng 3 dino tak delok tambah bosok, tambah mate. Ya tak ganti. Ganti sapa supaya tambah dukul. Janjine Bu Lurah sapa sing iso lumbuhne, sapa sing iso nukul. Kewirangan aku kewirangan. Nek ngono aku kalah pinter karo Bu Lurah ngono. Ya apa sing iki koyo ngene iki. Ojo putus asa. Ojo putus asa apa-apane. Awakmu wis tak belan-belani lho ya. Coba desa iku bapak duwe pemikiran mereka ya saspo desa iki keruh. Iku sing terus kudu diterusno Pak. Mergo aku jenengku sing rambutan wis hancur. Cincing-cincing maksa klebus. Tan lurung teles dijeguri pisan. Iya. Digawe karang abang mesisan ngono. Nek perlu ngono ya. Dadi aja sampe desa kene sing dadi Lurah Darmo ya to. Gemah ripah Rojinawi mergo jasane Darmo. Awak dhewe kudu tetep dadi kelilip nang desa iki. Bayan. Ngono ya. Ternyata dek kene kan. Ayo. Yo. Loh. Ayo lu muda kene kan. Loh. Niki pun tertangkap bahasa. Bener ya, wis bener. Niki Bu Lurah. Wis bener. Niki Mas tertangkap bahasa Pak Singgih. Mas Bayan, Mas Jogobaya. Anu Dik Lurah. Ngomong anak kula. Ngomong niku anak kula. Mboten kurang amplop sak niku lho. Harus apa? Ya. Oh, tiba-tiba niki ketok sinten sing atine Allah. Sinten sing atine Mas Bayan wis gak usah rame-rame kok, Bang. Rame-rame, kudu rame. Dirunding sing apik. Ini Pak, aku tak jelas. Ya. Aku gentle. Melayu bukan berarti aku mau selecek gak tanggung jawab. Nggih? Nggih. Enten Bu Lurah. Tinggal gelang colong kepelanya. Mboten. Nah, buktine Kula mlajeng wau mergo kula nggadah ilmu intelijensi. Nggih. Desa mriki niku disusupi penyusup sing tujuannya aja ngacak-ngacak. Pun percaya Bu Lurah. Terus? Pun percaya. Lah, dadi niku wau kula feeling kula, Pak. Nggih, Bu.
menawi ingkang dados lurah wonten mriki mengke Kang Darmo bakal mboten aman, bakal kisruh selamanya. Sampean ngerti? Percaya. Sampean ngerti? Pak Singgih lan Mas Andi? Iya, aku ngerti. Sampean ngerti? Iya. Omongane sampean mau. Nggih. Wis tak rekam kabeh. Omongan Kang Putih? Iya, sing iku mau. Sing damel buktine pun wonten. Nek mengko neng kene sampean cincing-cincing ora wurung ya klebus. Mulane jegur pisan. Akhire dan sakine. Ngerti? Sampean Mas Andi muni ngono. Nek sing dadi lurah kok liyane aku utawa Darmo, berarti neng kene bakal dadi Karangabang. Ateges sing dadekno Karangabang ya sampean wong loro. Tanduran sing bosok sampean ganti sing rembuyung. Ah, itu kan sampean curang Mas Andi. Wis ketok bukti. Tapi niku bapak kula sing lek kula mboten. Ah, padha dene. Padha dene sampean loro niku. Ngene, Dik Lurah. Wis kandhek kok sampai tekan semene ae wis gak usah didowok Pak Singgih. perkara iki. Pak Singgih. Heeh. Aku matur nuwun banget. Selama 2 periode Iya. hubungannya awake dhewe apik-apik wae. Mas yo rikala semono awake dhewe duwe hubungan pribadi. Tapi kabeh mau kasengkuyung karo keadaane desane awake dhewe sing saya suwe saya maju. Mergo aku karo sampean tansah rukun. Sampean pinangka wong sing terpandang ning desa kene tansah nyengkuyung karo program-program desa. Tapi bareng keri-keri iki akeh gegeran kono kene kok tibake sing dadi penulung kuwi ya anake panjenengan kuwi ora wurung ya gathukane karo omongan sampean iki mau. Tibake kuwi ya pokal gawene sampean karo anak sampean. Ya ngene lho Dik Lurah. Oh niku guyon lho Bu. Bot-bote iki anak. Nek ngene iki ora guyon. Guyon ya Pak. Wong iki kanggo Karang Perdesan kok guyon. Bot-bote anak siji. Aku kepingin nyengkuyung. Pengen mukti. Iya pancen. Tapi nek carane koyo ngono ya ora bener to, Mas. Ya wis aku njaluk. Sampean niku lho kok ya klendran. Kok ya leno karo apa? Karo jabatan. Leno karo kamukten. Leno karo dhuwit. Ngene, terang-terangan rikala aku kalah. Aku kalah karo sampean. Ya apa aku cek ngempet lorati. Mulane Lurah, sak benenten kejadian niku mesti Andi niki pahlawan sing nulung. Nggih didukung kali Pak Sing bapake niku. Lah iya. Mari kula niki kan repot kula sebagai yo ora nganti semono aku mikir Mas. Pak Singgih sing tak hormati. Gak nganti aku mikir dawa kaya ngono. Sing tak weruhi sampean kuwi wong apik, wong terhormat. Tapi kok nyatane sampean kaya ngene. Aku yo njaluk sepuro. Mas Andi ora usah lunga. Aku njaluk sepuro karo sampean Mas Singgih. Aku sing salah. Aku yo njaluk sepuro karo sampean Nak Andi. Yo, pas seduluran tetep diterusno. Sampean wis ora usah lunga, ora usah ya rumangsa sing penting besok mengarep ayo didandani hubungane awake dhewe sing apik ning kampung kene. Aku ya kepengin sapa sing kok dadi lurah ki dadi wong sing bijaksana. Mula nek enek kedadean kaya ngene, ayo dirabuki dhisik. Ayo diapik dhisik supaya jenenge Mas Andi, nyun sewu ya Mas Andi. Ben bali dadi apik meneh. Dadi besok nek dadi pemimpin neng desa kene, sampeyan dipercaya karo warga. Ora disurai kaya dek wingi ngono lho Mas Andi. Bapak kula selama niki anu Dik Lurah, Mas Jogoboyo. Nggih. Kula nyuwun tulung, aku njaluk tulung banget. Wis perkara iki gak usah diomong-omong nang tonggo-tonggo desa liyane. Iki dadi pelajarane awake dhewe kabeh ya. Pak Singgih karo Mas Andi. Nek pengakuane Pak Singgih aku wis krungu dhewe. Tapi Mas Andi ki piye? Ono apa ora iki legowo atine? Njaluk pangapura. Njaluk. Tapi mungkin njaluk pangapura tapi tetap diproses hukum kan percuma. Untunge niki buburane Pak Singgih bijak nggih. Mboten sampai nerasaken jenengan ke yang
berikutnya coba ngemutaken mawon seperti insaf. Iya Mas Andi. Walaupun kadang-kadang saged nyepuro tapi proses hukum tasik jalan menika ingkang kula kuwatosaken, Bu. Ngene Mas Andi. Aku suwene dadi lurah ning kene 2 periode. Apa enek wargaku sing tak laporno polisi? Apa sing tak obrak-abrik apa enek? Nggih. Tahu krungu? Nggih mboten. Mas yo wingi enek kedadian apa-apa ya ora ngantek ning polisi. Ya wis Pak, aku tak manut Pak. Ning aku ki mung kepengin nyadarno wargaku. Dadi kabeh wong urip iku dilakoni kanthi ikhlas ngono lho. Sampeyan tobat Mas. Jujur kuwi sing nomor 1 Mas Andi. Tobat Mas. Supaya ben ora kejujuran kuwi mau balik ning sampean dhewe ngono lho Mas. Dados intinipun ingkang dados lurah teng mriki niki kedah ngada kejujuran nggih. Iya kuwi sing nomor 1, nomor 2 ikhlas. Nomor 3 siap korban. Tapi mangke Dik Rahayu kalian Mas Darmo kinten saged menerima keadaan niki napa mboten? Iso. Tergantung sampean lho Mas. Wis sing penting sampean yo legowo ya Mas Andi. Dik Lurah. Dalem. Umpama aku duwe pemikiran sawah sak omaku tak hibano nang desa kene. Lho, lah panjenengan terus arep apa neng ndi to Mas? Aku tak nebus dosaku lan keluputanku. Wis ora usah kaya ngono Mas. Wis ta lah. Kula nggih ikhlas kok. Sing wis ya wis. Nek sampean ikhlas sampean nyerahne aja ning aku. Tapi ning aparat disekseni warga. Iya. Ya. Tapi kabeh iku mau siji. Kanthi srana sing ikhlas. Dene sampean ora sida ya wis lah Mas. Aku ya jek perlu jenengan. Aku sik perlu Mas Andi sing kanggo nyengkuyung kene warga kene karo Karang Taruna barang iku. Tapi sampean janji lho ya gak usah diterusno nang ranah hukum nggih. Ya Mas Surabaya ya. Nggih, sing kuwatir bayan iki. Untunge kebijakane buluran iki. Pak Singgih ambek Mas Andi, perkara gak diterusno ning nggone sing berwajib kuwi urusanku. Nggih. Aku sing bakal ndepani sampeyan. Iya. Mula saiki kenek kanggo catetan awake dhewe. Obah ngarep kuwi mesti bakale kobet mburine. Apa-apa nek gak dilakoni secara jujur, kabeh kuwi kalah karo sing jenenge kejujuran karo keikhlasan.